tumbas sepeda anyar. Ing sore kang cerah, kejaba Wisnu lungguh ana kursi ngarep omahe. Ulate mbesengut, atine katon gondok. "Bu, bapak dereng rawuh to? Kok suwi tenan?" pitakone Wisnu marang ibune. Uga tibake Wisnu dijanjeni bapake arep dijak mlaku-mlaku sore menyang toko sepeda. Wisnu terus kelingan janjine bapak yen dheweke bisa ranking 1 arepe ditumbasne sepeda anyar kaya sing wis dipingini Wisnu katon suwe. "Bapak jek kerja nu, kayane bakal mulih rada telat," jawabe ibu. Wisnu nimpali dawuhe ibu. "Lah bapak wingi pun janji ajenge numbasne Wisnu sepeda anyar lho Bu. Masa bapak kesupen yo?" Ora suwe banjur ana swara motor mlebu nek ngarep omahe. Wisnu langsung mlayu, mastekne yen swara motor iku motor bapake mulih kerja. "Hore, bapak rawuh, bapak rawuh." Wisnu sing awale katon lesu, gelisah lan bingung uga langsung semangat. Polahe dina iki Wisnu tampa rapot lan dilalahe oleh ranking 1. "Pak, sore niki siyos tumbas sepeda anyar kagem Wisnu to?" Wisnu mastekne menyang bapake. "Wah, anakku ranking 1 tenan to. Selamat ya, Le. Ayo, gendang adus, terus budal tumbas sepeda," jawabe bapake Wisnu. Banjur tanpa basa-basi Wisnu langsung jupuk klambi lan mlaku nak jeding adus. Sak gebyuran uga wis cukup lah kanggo adus sore iki, ben cepet batine Wisnu. Rampung adus, Wisnu didandani karo ibuke, gawe minyak wangi lan pupuran merok-merok. Bar kuwi langsung nemoni bapake sing wis siap budal ngenteni nek ngarep omah. Ing toko sepeda, Wisnu sampe bingung milih sepeda sing dipingini. Akeh pilihan sepeda sing ditawarke, mulai rega 1 yuta nganti 3 yuta. Apik-apik, tur warnane katon nyenengake. Sakwise milih-milih sepeda kang ana ing toko, Wisnu mulai sreg karo salah sijine sepeda kang warnane oranye. Pak, Wisnu seneng karo sepeda ingkang niki," muni Wisnu karo bapake. "Sik, njajal bapak takokke regane piro," jawab bapake. Banjur bapake Wisnu nakokne sepeda oranye kang dipingini Wisnu menyang penjaga toko. Tiba regane 2 yuta. Tapi bapake setuju karo sepeda kuwi, merga bentuk lan warnane kang apik. Wisnu yakin yen sepeda kuwi durung ana sing duwe. "Pancen jos tenan pilihanmu nu," dawuhe bapak menyang Wisnu. Sakwise dibayar karo bapake Wisnu, sepeda kuwi banjur digawa mulih menyang omah. Wisnu wis ora sabar gawe sepeda kuwi menyang sekolah. Bengi iki jelas krasa suwi banget bagine Wisnu. Matur nuwun.